Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Hadratal mukarramin, hadratal mukarramat, as'adakumullah. Para alim, ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang satuhu dahat kinurmatan, wabil khusus kagem sahibul hajjah, sahibul bait, lan kagem sedaya jamaah nggih punika ingkang hadir wonten majelis punika. Alhamdulillahirabbil alamin, ingkang sepindah tansah kawula lan panjenengan sami minuji dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala keranten nikmat ingkang sampun diparingaken dening Allah punika kekathahan dumateng kula lan panjenengan sami ngantos boten saged diitung, ngantos tekan kiamat nek tiyang niku ngitung nikmati Gusti Allah niki bukan bakal ketemu anggenipun hitunganipun. Makanipun tansah kula lan panjenengan sami dalam keadaan apapun menika, ingkang paling penting adalah selalu bersyukur di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan ingkang nomor kalih sholawat ugi salam kehadihaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kawula lan panjenengan sami gadang-gadang syafaatipun pertolonganipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Saderengipun menika kula nyun sewu niki lungguhe kok rada dhuwur, kula nggih rada perkewuh saniki. Lingguhe nggih rada dhuwur, janjane nggih mboten sanggih kursi lesehan ngoten ngak sami nggih. Tapi nggih wonten ing ngaten niki nggih nyun sewu niki saestu nggih kula tak lenggah wonten mriki pun dicepaki mungkin mboten kula lungguhi nggih mboten penak ngoten nggih. Para hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Wonten wulan punika iktinipun wulan Agustus, ananging wonten wulan Agustus punika ada dua hal yang perlu kula sampaikan. Inggih punika ada hal besar yang terjadi di bulan Agustus. Yang pertama adalah tanggal 17 Agustus sebagai ulang tahun kemerdekaan Indonesia, dan pas bulan Agustus juga punika mlebet wonten bulan Muharram. Ini dua hal yang sangat istimewa. Para hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Ingkang sepindah kawula badhe ngaturaken hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sinten kemawon tiyang sing boten saged matur suwung maring tiyang sanes, sinten mawon tiyang sing boten saged matur suwun dumateng manungsa, dumateng sesami
manusia, maka niku dadi sebab lam yaskurin nas, tiyang niki ya ora iso syukur dening Gusti Allah. Maka kula lan panjenengan sami ningali kahananipun Indonesia punika saestu penake ngoten niki tidak lain dan tidak bukan karena perjuangan daripada pahlawan, daripada mereka ulama santri sing berjuang demi inggih punika dalu kula lampahnya sami saged nglaksanaken mekaten punika. Nek umpama dereng merdeka niki kula mboten yakin kok teng mriki enten pengajian. Niki mboten yakin kula. Nek dereng merdeka lagi gerutuk-gerutuk ngoten pun londo teko, Jepang teko, iki ngopo iki doana. Akhire ngoten niku lah. Niki saestu nikmat sing mekaten punika niki bulan Agustus, maka setiap malam 17 atau 17-nya atau malam apapun di bulan Agustus ini banyak orang yang ibaratnya matur suwun dumateng para pahlawan. Yang paling penting lagi adalah mendoakan dumateng mereka. Saderenge jenengan ngadake umpama karnaval, umpama 17-an lomba mangan apa ngoten, umpama bal-balan nganggo apa, nganggo sarung atau nganggo napa. Dan ini sing paling penting adalah berdoa dulu, tahlilannya dulu dikirimkan kepada mereka para pahlawan sebagai wujud syukur matur suwun kula lan panjenengan sami dumateng para pahlawan sing sampun sumari memperjuangkan Indonesia. Yang mereka pertaruhkan bukanlah hanya darah, bukankah hanya pengorbanan, tetapi sampai nyawa pun mereka pertaruhkan. Mboten sanes naming pengen kula lan panjenengan sami putu-putune punika niki saged aman, damai dan tentram. Para hadirin wal hadirat as'adakumullah. Maka wonten salah setunggalipun pengendikan saking Al-Qur'anul Karim, firman Allah Subhanahu wa taala wonten suratul Maidah, suratul Ibrahim ayat 6, 7 kalian 8. Iki punika Allah Subhanahu wa taala merintahaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge ningali inggih punika salah setunggalipun kisah saking Nabi Musa alaihi salatu wassalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qala Musa liqaumihi dzkuru nikmatallahi 'alaikum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'un mir rabbikum 'adzim. Wa id qala Musa lan tatkala ngendikan sapa Musa Nabi Musa liqaumihi maring kaum-kaumipun inggih ngendikanipun uzkuru nikmatallahi alaikum, padha elinga wahai umat-umatku nikmatallah alaikum, nikmat sing sampun diparengaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng kula lan panjenengan sami, utawa khitabe ketika saat niku kepada umatnya Nabi Musa. Niku di dalam Al-Qur'an otomatis nggih kagem kula lan panjenengan sami. Kenapa kok Nabi Musa mengingatkan kepada kaumnya uzkuru nikmatallahi alaikum? Nikmat apa yang telah berikan Allah kepada mereka, kaumnya Nabi Musa? Id anjakum min ali fir'aun. Ternyata memang penjajahan niki mboten kok naming wonten Indonesia tok, lan wonten nggih naming 300 tahun yang lalu. Saderenge niku nggih penjajahan niku pun wonten sejak zaman dahulu kala. Bahkan iki contohkan zamannya Nabi Musa niki Fir'aun niku njajah Bani Israel niku nggih entek-entekan. Sampai wonten mriku dijajah dipaksa kon nyembah karo sing jenenge Fir'aun laknatullah, nek ra gelem dipateni.
diken kerja paksa dan lain sebagainya, gawe piramid ngoten niku, ora bayaran umpama ngoten niku. Nah ini termasuk saking penjajahan pada saat itu. Lah kemudian id anjakum min ali fir'aun. Allah menyelamatkan umatnya Nabi Musa ketika saat itu dari Fir'aun yang kemudian mati di Laut Merah. Maka umat Nabi Musa niki kan ngimut-ngimut, kan ibaratnya memperingati, oh iya aku ki diselametke dening Gusti Allah dari belenggu utawa dari ancaman Fir'aun punika. Apa yang dilakukan Fir'aun? Yasumunakum su'al adab, memberikan sebuah siksaan. Ora penak di bawah kekuasaannya Fir'aun ini, ora penak. Bahkan sampai yudzabihuna abna'akum, mergo ibarate krungu ahli nujume dukune Fir'aun niku ngomong nek engko bakal ana wong lanang sing lahir bar lahir iku arep ngusak asik kekuasaanmu, maka Fir'aun ketakutan. Akhire nyuwun bala tentarane wis kabeh disurvei, sing hamil dicateti kabeh, engko nek lahir lanang langsung yudzabihuna abna'akum. Nyun sewu langsung dibeleh nek melahirkan iku bayi lanang. Yudzabihuna abna'akum. Mboten kok naming dipateni utawa dikubur urip, dibeleh riyen. Ina'udzubillahi min dzalik ngoten niku. Yudzabihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, dan membiarkan hidup mereka yang perempuan walaupun tetap dalam keadaan yang hina. Inna fida yasumunakum su'al adab wa yudzabihuna abna'akum wa yastahnuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum. Di dalam kejadian punika niki ada hikmah yang luar biasa untuk kula labanya sami pahami bahwasanya memang Allah memerintahkan untuk selalu mengingat-ingat inggih punika bekas-bekas dari nikmat Allah yang telah diberikan kepada kula lambangnya sami. Innallaha yuhibbu ayyara asara nikmatahu ala abdi. Allah niku suka ketika nikmatnya diaturkan oleh hamba-hambanya. Maka kula lambangnya sami wonten bulan Agustus ampun ngantos lali anggenipun matur suwun karo para pahlawan punika, raketan malam tirakatan umpama tahlilan, umpama sujud syukur, umpama jenengan bleh pitik terus diniati iki aku sedekahan dienggo para pahlawan umpama ngoten niku. Lah niki luar biasa. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala wonten ibarate ayat selanjutnya, wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Yang pertama ketika inggih punika Nabi Musa menyampaikan kepada kaumnya la in syakartum la azidannakum. La punika bimakna pasti. Jadi nek tiyang sing syukur punika niki ngangge la niku artine pasti akan ditambah nikmatnya. Nah, sakwangsulipun wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek tiyang punika kok mboten syukur, Allah mboten kok memastikan dia akan diadab, tapi Allah hanya menyampaikan sebuah pesannya, inna adzabi lasyadid, sesungguhnya azabku sangatlah pedih. Maka ini redaksi Allah ketika tiyang sing syukur pasti akan ditambah nikmatnya. Nek tiyang sing dereng syukur utawa kufur nikmat niki naming Allah menyampaikan inna adzabi lasyadid, siksaku sangat pedih loh, cara bahasane ngoten punika. Maka di ayat ingkang nomor 7 niki seakan-akan kok Allah niku kok pengen banget di matur suwuni ya. Kaya-kaya kok Allah niku butuh banget kalih matur suwune hamba-hambanipun. Maka dijawab wonten ayat ingkang wonten 8, wa in takfuru jami'an ila akhirih. Maka ketika saumpamanipun tiyang punika sedaya sami matur suwun dening Gusti Allah, sedaya sami takwa dumateng Gusti Allah, maka itu sama sekali tidak menambah daripada kemuliaan Allah, karena memang Allah sudah mulia. Innahu la ghaniyyun
hamid. Maka Allah sudah maha kaya dan maha terpuji. Bahkan dikuatkan lagi dalam hadis qudsinya nggih punika, inna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnikum inggih punika sedaya nek umpama tiyang mulai Nabi Adam sampai akhir samangke niku sedaya sami takwa dumateng Gusti Allah niki sama sekali tidak akan menambahi daripada kemuliaan Allah, karena Allah memang sudah mulia. Tapi sakwangsulipun ketika tiyang mulai awal Nabi Adam sampai besok manusia terakhir dari golongan manusia jin semuanya kufur nikmat Allah, maka itu juga tidak akan mengurangi daripada kemuliaan Allah, karena Allah memang sudah mulia. Berarti yang butuh syukur itu sinten? Maka dikatakan dalam Al-Quran, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Nek apik-apik yang go awak kula lan panjenengan sami, nek elek-elek nggih awak kula lan panjenengan sami. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi, untuk diri kula lan panjenengan sami. Maka bersyukur punika saestu menjadi taraf yang paling utama. Nggih punika ketika kula lan panjenengan sami tidak bisa bersyukur, maka tendensi nikmat itu akan semakin berkurang. Sebanyak apapun nikmat yang diterima, nek tiyang niki mboten syukur, jenengan percaya mboten percaya, mesti niku mboten berkah. Maka nek tiyang umpama dikei duit 1 juta, iki nek tiyang mboten syukur, aku 1 juta ya aku ya duwe ngomong ngoten. Dikei 10 juta ini pengusaha 10 juta kepin aku duwe sak miliar. Ini tiang ingkang boten syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka momen Agustus punika jadikanlah sebagai tadabur, sebagai pengiling-iling 300 tahun niki dijajah dening bangsa lain, 75 tahun merdeka ini tidak lain dan tidak bukan mereka telah memperjuangkan kangge kula lan panjenengan sami. Maka tujuannya nopo kok niki para pahlawan niku sampai mempertahankan gen ibaratnya Indonesia merdeka? Apa tujuannya? Maka tujuan sing paling utama adalah malayatimul wajib illa bihi fahuwal wajib. Maka dikatakan teng mriku ketika nyun sewu Mbah Hasyim Asy'ari punika memerintahkan nggih punika sedaya untuk berjihad, bahkan dihukumi fardhu ain, wajib hukumnya niki. Kenapa? Karena sing wajib niku janjane salatipun. Lah kenapa kaitannya dengan salat? Nek umpama isih enek penjajah niki arep salat niku dadi ora tenang. Maka merdeka niku salah satu wasilah untuk ketenangan sholat, ketenangan ibadah. Maka jihad dihukumi wajib ketika saat itu oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Maka kaidah fikihnya malayatimul wajib illa bi fahuwa wajib. Maka sesuatu nggih punika yang menyempurnakan wajib, maka itu hukumnya menjadi wajib. Maka ketika saat itu para santri, para ulama niku saestu sedaya berjuang sampai ke Surabaya dan lain sebagainya, di daerah masing-masing bersatu untuk mengusir para penjajah. Maka dihukumi fardhu. Kenapa? Karena ketika penjajah tenan ini sholat yo angel. Sholat yo angel. Nek perlu malah enten beberapa film-film yang lalu sholat ditembaki bareng, naudzubillah min dzalik, ketika zaman saat itu. Maka ini memperjuangkan mereka para pahlawan ini sing paling penting disuwun adalah aman dulu. Maka doa Nabi Ibrahim ketika saat itu, Rabbij'al hadza baladan amina. Dalam redaksi lain Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah ketika berdoa Rabbij'al hadza baladan amina. Kota Mekah niku didongake riyen kalih Nabi Ibrahim. Dalam redaksi lain iki namanya perumpamaan, Nabi Ibrahim mendoakan untuk yang pertama adalah aman terlebih dahulu. Nek wis aman niku kemudian warzuq ahlahu minats thamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Nek sampun aman nembe diparingi rezeki, nembe wong-wong sing beriman niki dadine aman. Nek wis aman dadi gampang beriman. Maka ketika saat itu tujuan mereka para pahlawan boten sanes namung ngeki
manan gen ngibadahi iki saya penak saya ayam. Maka kok bar merdeka kok ngibadahi mlempem lah niki pahlawan yo nek ngerti yo ngono mbok rasa tak merdekake wae. Oh ibadahnya nggih kudu kedah lebih semangat karena mereka para pahlawan misi utamanya pasti demi keamanan. Napa-napa jenengan nek mboten aman nak mboten penak to nggih. Dados sedaya niku dilantari para pahlawan supados Indonesia punika ngelampahi perkawis terutama ibadah niku aman. Maka niki ibaratnya dalam kaidah sorful ni'am li taatillah. Nikmat yang diberikan Allah itu untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah niki inti daripada kemerdekaan punika. Bahkan nyun sewu jenengan nek ngertosi nggih punika salah satu pahlawan Pangeran Diponegoro punika niki dalam teng museum Magelang niku nek jenengan mangertosi niku di museum itu ketika Pangeran Diponegoro bergerilya di hutan dan lain sebagainya sempat ditahan juga oleh Belanda. Itu ketika ditahan itu tesih nyimpen kurasan Fathul Qorib kalian tasbih. Nah, kenapa? Karena ketika ibaratnya semangat berjuangnya Pangeran Diponegoro ini, beliau itu juga guru ngaji. Pangeran Diponegoro itu guru ngaji ketika dalam keadaan mencekam punika isih kober inggih punika sangu kurosan Fathul Qorib kalian tasbih kanten tiyang nggih mursyid thariqah. Niki luar biasa. Semangatnya ketika saat itu aja tidak melupakan nasrul ilmi, ora lali ngaji. Niki idem-ideme muga-muga aku semangat ngeten niki tak bebas ke Indonesia. Semangat mereka berjuang kemudian Indonesia merdeka biidznillah niki saestu pengen para pahlawan kula lampahnya sami saged ngibadah kanthi tenang, ngibadah kanthi sae. Nah jenengan mangertosi nggih mekaten punika. Lah sakniki niku nggih rada aneh kula ningali. Nek jaman biyen niku tiyang niku dijajah berupa jajahan fisik. Ketok komoto umpama tiyang dikan ayo kerja paksa, bahkan ditembak dan lain sebagainya. Tapi zaman sakniki niki arep enek penjajahan meneh. Sing penjajahan niku mboten secara fisik, tapi secara ideologi. Medeni sakniki. Jenengan enten tiyang sing teng pundi-pundi gembor-gemborke khilafah, Pancasila tauhid, Indonesia tauhid. Lah niki jenengan nek ketemu tiyang ngeten niki ngatos-ngatos. Maka mereka itu punya prinsip jenengan jagongan kalih tiyang niku 2 jam jenengan ketut. Prinsipe ngoten niku. Sing dijagongke napa kok saged ketut? Ora ketut to jenengan kok bengi paling ra iso turu nek badhe jagongan gawanane kitab-kitab hadis-hadis niku dibuta sedaya. Nah, pertanyaane tiyang niku biasane sing pertama ditakokke, umpama jenengan jagongan karo wong niku kula kei bocorane. Nah, biasane niku ditakoni, jenengan niku Al-Qur'an karo Pancasila pilih ndi? Iki tak tangleti Bu, Al-Qur'an karo Pancasila pilih ndi? Jenengan ditakoni ngono, nek jawabe Al-Qur'an, Pancasila. Yo Al-Qur'an. Lah ngoten to nggih. Lah Al-Qur'an. Lah niku kan jebakan, Bu. Mboten pertanyaan yang sesungguhnya. Wong Pancasila niku saking Al-Qur'an. Yang pertama sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Wonten surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu niku saking Al-Qur'an. Lah kok dibenturke kalau Al-Qur'an. Nek jenengan umpama mboten mikir ngoten, jenengan langsung jawab nggih Al-Qur'an. Lah ngoten kok jenengan tesih Pancasila. Berarti jenengan niku pripun melu Al-Qur'an? Kembali kepada Al-Qur'an. Oh jenengan langsung iya yo. Menurut aku bali ning Al-Qur'an Pancasila yo. Akhirnya ngoten. Terus pertanyaannya malih, biasane takon malih, jenengan pilih Jokowi apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kira-kira jawabane napa? Nah yo niku mboten level-e dibanding kirani. Mboten makome untuk dipertanyakan jenenge pertanyaan jebakan.
Mesti jenengan jawab, yo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, jenengan ngoten sing manut kali pemerintahan sing ngaten niki tohut. Lah niki akhir dados perkawis sing boten sama. Terus sing malih anta pertanyaan malih. Jenengan pilih negara ingkang bersyariah napa negara kafir umpama ngoten. Lah iki jenengan pilih ibaratnya sing ngoten-ngoten niku ditakokke niku pun diarahke wonten arah wonten mriku. Lah Indonesia niku kurang syariah pripun? Enten sing tiyang salat dilarang, lah mboten wonten. Pengajian sing iso nyegat dalan niku nggih namung teng Indonesia. Jenengan tingali teng Arab Saudi, teng Turki umpama, teng Yaman, enten pengajian nganti nyegat dalan utawa kelompok-kelompok akeh. Niki enten peraturane, mboten sembarang iso ngadake pengajian. Lah nang mriki Indonesia niku pengajian napa-napa mangkat mawon. Terus teng daerah Malaysia niku nyun sewu, jenengan badhe umpama tiyang niku badhe munggah Jumat, arep khotbah Jumat, niku kedah bersertifikat. Nek ora bersertifikat ora oleh. Datang Indonesia umpama Pak Yai lagi gerah. Cung iki agek gerah ki Pak Yai. Engko ora iso munggah Jumat, kowe ya sing munggah Jumat. Lah kula tesih grodhal-gradul niku wis ora ana liyane, wis kono gek lunga ning pasar tuku serban. Kalau serban munggah Jumatan pun sah. Niku teng Indonesia. Teng Malaysia mboten asal kudu nganggo sertifikat. Dan iki kurang syariah pripun teng Indonesia niku sedaya digawe angel. Pun ramelu berjuang wis golkare penak merdeka lah kok gembor-gembor arep ngrusak tatanan Pancasila. Maka niki nyuwun sewu ngantos-ngantos kula lan panjenengan sami supados boten gampang terpengaruh. Nek umpama jenengan ditamoni tamu sing ngoten niku nek perlu ditolak mawon boten napa-napa. Nek boten saged ngladeni. Tapi nek umpama jenengan saged ngladeni boten napa-napa. Tapi mengke nek bar krungu suarane niku, walaupun jenengan langsung ra melu ketut, engko bengi yo melu mikir. Wah iya ya sing domongke kamu piye ya kok ngene. Akhirnya jenengan dadi bingung dhewe. Maka niki naudzubillah min dzalik muga-muga mboten wonten ingkang ketut-ketut paham-paham ngoten nika. Iki sing meden-medeni sing sithik-sithik bom nika nggih termasuk saking niku wau. Dadi naudzubillahi min dzalik muga-muga Indonesia tetep dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Lan ingkang terakhir punika nggih punika wonten bulan punika adalah bulan Muharram. Bulan Muharram punika nek ngendikanipun Asy-Syaikh Abdul Hamid fi Kitabil Kanzin Najah wa surur fi ad'iyati tasrahus sudur ngendikaaken nggih punika wonten beberapa amalan sing kedah panjenengan kencengi terutama wonten bulan Asyura utawa bulan Muharram. Jadi wong Jawa niku njeluk sura niku dari kata Asyura. Mula njeluke sura nek asline niku bulane bulan Muharram. Di bulan Muharram niku jane kejadiane niku api-api wonten mriku. Nabi Musa diselametke saking Allah niku nggih pas ketika bulan Syura. Terus ibarate Nabi sinten niku ingkang keluar saking ikan niku Nabi Yunus ya, niku nggih ketika bulan Syura. Bahkan banyak sekali kejadian-kejadian istimewa wonten bulan Syura. Nah, wonten bulan Syura termasuk Syahrul Hurum nggih punika bulan ingkang minulya. Amalan apa saja yang kedah kula lampahnya sami lampahi wonten mriki dinginikaken wonten kitab Kanzun Najah wa Surur fi ad'iyati tasrahus sudur wonten bait fi yaumi Asyura asrun tatasilu. Wonten dinten Asyura punika wonten 10 perkawis ingkang sambung nyambung utawa asrun bisa dikatakan puluhan, bisa dikatakan 10. Wonten mriki mangke insyaallah wonten 12 materi utawa 12 hal yang bisa kula lampahnya sami lakoni lampahi amalan sunnah yang baik dikerjakan ketika bulan Asyura. Yang pertama biasnani walaha fadlun nukil. Yang pertama adalah berpuasa. Tanggal 9 niku puasa napa Bu?
Tanggal 10 puasa nopo? Asyura. Ini termasuk salah satu amalan sunnah yang baik dilakukan di bulan Asyura. Bahkan dikatakan poso tanggal 9 kali tanggal 10 niki bisa menghapus bisa menghapus dosa yang lalu dan yang akan datang. Ini luar biasa. Nek panjenengan umpami danganipun penggalih panjenengan ibarat kiat monggo tanggal 9 kali tanggal 10 berpuasa, insya Allah fadilahnya luar biasa. Yang kedua adalah sholat. Panjenengan sholat wonten bulan Muharram punika monggo diniati malih sing sunah-sunah dihidupkan kembali. Sing umpama biyen tau rutin duha, kemudian duhane pirang-pirang sasi atau pirang-pirang tahun ilang, lha niki ditemok kene di bulan Muharram niki dikencengi malih. Tahajude nggih wulan sunah-sunah niki poso salat wonten bulan punika di start mulai bulan ini insyaallah saged istiqomah. Selanjutnya nggih punika sholli nggih punika salat, setelah itu nggih punika nyambung silaturahmi. Panjenengan umpama enten tetap sinten kemawon ingkang suwe ora dihubungi nggih saged. Sakniki pun canggih ngangge HP niku sing penting nganti nomor niku sinten kemawon niku ketok gambari, video call, Zoom sakniki nggih saged dan lain sebagainya. Walaupun sakniki beberapa keterangan pemerintah nembe masa ora oleh dolan-dolan umpama peraturane ngoten. Nah niki saged melalui via WA dan lain sebagainya. Terus kemudian zur aliman, sowan terhadap para kiai wong-wong alim baik sing sampun wafat utawa sing dereng. Jenengan ziarah ngoten teng bulan Muharram niku janjane nggih sae, teng umpama teng wali sinten utawa teng makam kiai sinten niku nggih langkung sae. Umpama ndongake teng griya jenengan khususon ila wali sinten nggih monggo mboten napa niku nggih diniati ziarah, tapi ziarah secara doa. Kemudian nggih punika tiyang ingkang ibarate nembe nandhang gerah dalam masa seperti ini memang beberapa ketentuan umpama arep indang-indang nggih delok-delok penyakite sakniki niku nggih sithik-sithik dadi perkara. Kula niku malah risih sing ngurusi daripada sing lara tenan. Sing ngurusi niku ngantek ngaten. Lah sing lara tenan niku kadang-kadang saged mboten saged dibedakaken. Kula niku nggih kadang delok berita niku rada-rada semu pripun mangkal semu-semu pipun ngoten. Jadi enten ibaratnya tiyang niku naudzubillah ya enten sinten jangkit Covid. Habis itu tanpa gejala, ora gejala piye-piye, ora watuk ora piye-piye tapi iso nulari kancane. Lah niki bingungke, nek ora dilek ora ketok. Terus enten tiyang sing rada berat niku namung watuk-watuk biasa. Sing berat malih niku ngantek meninggal dunia. Lah niki terus bedake ini kan yo wangel dan lain sebagainya. Maka dari itu kula lampahnya sami nggih saged namung ikhtiar, sak saged-sagede nggih namung manut dumateng pemerintah lan sak saged-sagede jaga kesehatan. Janjane mboten wedi kalih kurunane. Tapi wedine napa? Wedine nak mangkeh umpama naudzubillah sampai terdampak utawa terpapar niki mangkeh dosis ibadahnya jadi berkurang. Dadi sing wedi niku kurange ngibadahi ora karo penyakite umpama. Dadi penyakit niku memang Gusti Allah sing maringi tapi tetep ikhtiar manungsa niku nggih mendadoske izin dening Gusti Allah Subhanahu. Muga-muga mawon sedaya dislametaken saking sedaya penyakit amin ya rabbal alamin. Salajengipun inggih menika waktu hil tiyang ingkang bercelak. Nah niki wonten bulan Muharram niki celaan niku disunahke. Wong lanang barang celaan nggih mboten napa kula mbiyen teng pondok nggih Mas Muharram niku nggih tuku celak. Tuku celak niku kula celaki kan. Ketok ireng-ireng ngoten niku. Lah niki sunah ternyata. Tapi nek teng mriki biasa dienggo wong lanang celakan ya dilok wah kowe rada. Padahal niku janjane nggih sunah celakan. Nah, tapi nggih
golek sunah liyane nggih mboten napa-napa nek teng mriku mboten patos ungsum umpama mungkin dak dikirane malah dan lain sebagainya. Kemudian Roksul yatimi, kemudian mengelus kepala anak yatim. Maksudnya mengelus itu mboten kok anak yatim teko kemudian dilus-lus tok niku mboten, anaknya dilus niki adalah bentuk kasih sayang. Kemudian tasoddaq wa tasil, bersedekah juga sangat dianjurkan di bulan Asyura punika. Jenengan sedekah mawon napa kemawon sak sagete sak duwene. Nek saged jenengan duwe angen-angen saged sedekah sing taunan, kira-kira napa? Oh, taunan iki. Sedekah bulanan, setiap bulan sekali sedekah apa? Setiap mingguan, setiap minggu sedekah raketan apa? Dan ada sedekah harian. Nah, niki nek jenengan pun harian, mingguan, bulanan, tahunan sedaya sampun wonten rutinan sedekah walau hanya sedikit, niki insyaallah sedekah daful balak nolak balak nopo kemawon kalih sedekah niku pun ditepis sedoyo. Maka sedekah niku insyaallah amalan sing paling sae. Kemudian salajengipun sedekah sing paling ringan dan paling ora modal inggih punika adalah sedekah tabassumuka fi wajhi akhika sedekahun. Mesem ning ajenge tiyang sanes niku nggih sedekah, tapi sakniki rada angel mergane ketutupan masker lan niku rada angel. Makanipun yen sewu kula labanya sami saestu wonten bulan Muharram punika jenengan pilih mawon amalan sing kinten-kinten saged diistiqomai. Kemudian wasi alal iyal, nafkah dumateng keluarga nggih dilonggarke. Jenengan umpama nggadahi rezeki, anake biasane jajane sedina umpama 500, bulan Muharram khusus Muharram umpama niki rada diunggah kira-kira tanggo bar Muharram diduk kene. Nah, niki termasuk teng mriki wasi alal iyali, memberikan nafkah atau bersedekah kepada keluarga, terutama kepala keluarga niki nggih disunahkan. Qalim dhafron, ngetoki kuku. Lah niki ngetoki kuku niku kula midhangetaken saking salah setunggalipun keterangan kitab sing paling sae ngetoki kuku niku dinten Senin, dinten Kemis kalih dinten Jumat. Saklintune niku beberapa keterangan mengatakan dapat menimbulkan beberapa penyakit. Maka jenengan nek ngetoki kuku jenengan eling-eling dina Senin, Kemis utawa Jumat. Sakliyane niku nek saged mboten usah ngetoki kuku. Mergane wonten keterangan nek dina niki penyakit napa jenengan penyakit kula mboten ibaratnya mboten patos apal penyakit napa, tapi sing jelas kula pernah ngaji niku ibaratnya sing ditekankan itu hari Senin, hari Kamis dan hari Jumat. Selain iku aja ngetoki kuku, kok ndak gampang loro. Ibaratnya pesene yen namung ngoten niku nggih kula lampahi. Alhamdulillahirabbil alamin nggih. Alhamdulillah mboten diparingi loro-loro napa nggih. Dados mugi-mugi panjenengan nggih saestu mekaten punika. Terus nek ngetoki kuku didelok dinane. Kok ketok kukuku dawa-dawa iki dinane apa ya? Oh, dinane Rebo, sesuk Kamis. Akeh diketoki umpama ini Senin. Nek Senin lali, Kamis kedawan. Lah niki monggo dikonsep piyambak. Kemudian wa suratul ikhlas qul al-fatasil. Ingkang terakhir amalan wonten bulan Asyura atau Muharram adalah membaca suratul ikhlas sebanyak 1000 kali. Niki nek ingkang badhe jenengan badhe ibarate saged utawa sempet monggo dilampahi salah setunggalipun. Jadi 12 amalan di bulan Muharram wonten kitab Kanzun Najah wasurur fi ad'iyati tasrahu sudur. Mugi-mugi mawon nggih punika kula lampahnya sami kanthi amalan iki saged milih piyambak. Oh aku sing sregep posone, oh aku sing sregep sedekahe, oh aku sing sregep salate meli dan sebagainya. Monggo diistiqomai, salah satunya dimulai dari bulan Muharram ini insyaallah saged berkah tutup istiqomah. Amin ya rabbal
alamin. Mugi-mugi mawon napa ingkang kula sampaikan menika saestu nambahi pengetahuan dumateng kula lan panjenengan sami, nambahi keimanan dumateng kula lan panjenengan sami, lan kula lan panjenengan sami berdoa mugi-mugi mawon wonten palinggahan punika, wabil khusus lingkungan menika, wabil khusus desa menika, wabil khusus negara menika diparingi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, ditepiaken saking sedaya bala wabah dan lain sebagainya bibarakati fi hadhihi syahrul hurum nggih punika syahrul muharram. Monggo sarengan kula lapanya sami tetunggu dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi tahlil nggih punika qasirah, tahlil singkat nggih mawon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala sallallahu alaihi wasallam ala hadiniya salihah wa ala kulli diniyatin salihah. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. وبحضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وجميع خاتم الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وصحبه والصحابة والتابعين وعلى صنف المخلصين أجمعين المقربين سيدنا الشيخ القادر الجيلاني قدس الله سرهم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. وصل إلى جميع شيخنا معصم صلي معذر من الله محفظ الدنيا لمرسم يدماسم وصلي معذر مدر عبد وصل إلى جميع جدنا من جد الأب من جد الأب ووصل إلى حضرتي وصل إلى Bapak Sumati yang membinakan kerah gibaninya kimpul paling ngadahan lebih khusus akan Agnes binti Puspita Sadi Sailan Putri Maharani. شهر الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Urusan ina Bapak Arjo Suharjo, urusan ina Masih Pak Arjo mari sekalian, urusan ina Ibu Partian, Ibu saya ketiga, Bapak Ibu Manto, Ibu Joko, Bapak Joy Nangon, Bapak Bertina mau sekalian, Bapak Ibu Rusna sekalian, Bapak Ibu Jasman, Ibu Bertra, Ibu Tiki وصلي وفرهم وسلم وجميع حاجتنا وحاجتكم من هذه والآخرة وصلي جميع جدنا بجد أمجد أم كل بهم أجمعين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم استغفر ربكم إنه كان غفارا استغفر الله العظيم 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على
سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نود تقربني الله خرجا من المعصية يرضى ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها النهي وعلينا وإن شاء الله تعالى من الآمنين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك الكريم عدد سلطانه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع والأفضل وتقضي لنا بجميع الحاجات وتطهرنا بها من السيئات وترفعنا بها الدرجات وتبلغ الصغير بجميع خيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على سيدنا محمد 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 تخصصنا بالعزة والملك والملكوت واعتصمنا بالقدرة والقهر والجبروت وتوكلنا على الحي القيوم الذي لا ينام ولا يموت دخلنا في عز الله ودخلنا في يد الله ودخلنا في أمان الله نصر من الله فضل كريم وبشر المؤمن بحقك فيا عين صاد كفينا وبحق حاميم عين سين قاف مينا وبلا حول ولا قوة إلا بالله نشهدنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك تمام العافية اللهم نسألك دوام العافية اللهم تنمرنا معشد والعافية ظاهرا بعدنا سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنة ما إنك على كل شيء قدير اللهم أعزز سبب ما قرأنا وما تلونا لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم جميع خالي من الأنبياء والمرسلين وعلى أصحاب الصالحين والصحابة والتابعين وعلى المصنف ومخرج الجمال كمقربنا سيدنا الشيخ ومقال الجيلاني قدس الله سرا ووصلنا وبسوات إن كان لنقرأ اللهم إنا نسألك شفاء لا يدر سقما ولا ألما وصلنا لعنس بن مسجد سالم وصلنا لنبذ مراني اللهم اجعلهما ولدة صالحة صالحة ظاهرا باطنا وخصوصا إلى جميع المرحوم ورحمة وبلد سوارجو وسبحان جمال sekalian ibu Badian, ibu Sayyidi, ibu Bapak Mandor, ibu Cakrabah, pada imenangan pada dinama sekalian, ibu Barasmin sekalian, ibu Jasman, ibu Mega, ibu Jagi, wa jami'i madhurin al-maksusin al-maksudin Allahumma finnahum barhamhum wa'afiyafanhum wa'jazmafahum Allahumma taqabbal minna innaka tasami'atum alana ya maulana innaka tawwabur rahim Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inna na'udzubika min sa'alaka nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma inna nas'aluka min mujibati rahmatika ya Allah Allahumma inna nas'aluka la tukhaib raja'ana Allahumma inna nas'aluka ya Allah inna nas'aluka ilaika ya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin Allahumma rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahil fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين من سيدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين مولاي صل وسلم دائما لكل
Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin amin amin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Allah rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten ingkang saged kaula aturaken babila anggen kula matur wonten kelentang-kelentunipun saestu kaula nyuwun pangapunten ingkang gadah. Billahi taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.